Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim mahbuban wa minadh dhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Wa amal amu hanapun utawi lafal am lafal umum. Wa amal amu ana perutai lafal umum lafal am fahuwa iku utawi am iku ma perkara ama kang sumrambah apa ma kang nyumrambah iya apa ma syai'aini ing rong perkara faso idan mongko halis sak pemunggah min ghairi hasrin saking tanpa hitungan. Lafal am adalah lafal yang mencakup dua perkara atau lebih. Lafal am adalah lafal yang mencakup dua perkara atau lebih tanpa batas. Min ghairi hasrin tanpa batas. Min qoulihi amamtu Zaidan wa Amran bil ata saking ucapane wong. Amamtu Zaidan wa Amran. Amamtu meratani sapa ingsun Zaidan ing Zaid wa Amran lan Umar bil atoi kelawan peparing. Wa amam tulan meratani sapa ingsun jami'an nasi ing sekabiane menungso bil atoi kelawan peparing. Ae syamal tuhum tegese ngemotake sapa ingsun ing nas bihi kelawan atok. Bihi kelawan atok. Jadi lafal am ini diambil dari ucapan seseorang amam tu Zaidan wa Amran bil atok. Saya membagi pada Zaid dan Umar hadiah atau pemberian. Membagi secara merata. Jadi podo kebe. Dan ucapan amam tu jami'an nasi bil atok. Saya membagi secara merata pemberian pada mereka, pada mereka kayak sama tuhum membagi secara merata. Fafil ami mongko iku ing dalem lafal am sumulun utawi pemerataan. Sumulun utawi sumrambah. Sumulun utawi sumram sumrambah atau pemerataan. Sumulun sama sumul ya. Pemerataan atau sumrambah. Sumrambah iki ya rata-rata dibagi rata. Wa alfadhu utawi pira-pira lafale am. Wa alfadhu utawi pira-pira lafale am. Al maudhu atukang den selahake yang digunakan al maudhu atukang den selahake yang digunakan lahu kedue am atau lahu maring ang lafal-lafal yang digunakan untuk lafal am iku arbaatun ono papat. Lafal yang digunakan dalam am itu ada empat. Ketika menggunakan lafal-lafal ini berarti maknanya adalah umum. Mana umum? Makna yang merata. Sumram, sumrambah. Sumrambah iki sumrambah marang wong-wong kabeh atau merata pada semua semua orang. Al ismu rupane isim al wahidu kang siji. Berarti isim mufrad. Al mu'arrafu kang den makrifatake.
Al-ma'arofu kang den makrifatake bil alifi wal lami kelawan alif dan lam. Lafal yang pertama adalah berupa isim mufrad yang dimakrifatkan dengan al. Yang dimakrifatkan dengan al. Nahwu inal insana lafi khusrin. Inal insana setuhne pira-pira menungso iku lafi khusrin yakti ing dalem kapitunan ilal ladina kejaba wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Lafal insanun ini isim mufrad yang dimarifkan dengan alif dan lam. Ketika digunakan innal insana wal asri demi masa, innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia, semuanya manusia, lafi khusrin, betul-betul dalam kerugian. Manusia semuanya, semuanya betul-betul dalam kerugian. Ilal ladina aman, kecuali orang-orang yang beriman, wa amilus sholihat, dan yang berbuat baik, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, yang berwasiat saling berwasiat dengan kebenaran dan berwasiat dengan kesabaran. Orang itu, manusia ini semuanya rugi, kecuali satu orang yang beriman, beramal soleh, berwasiat kebenaran, berwasiat barang yang hak, dan berwasiat kesabaran. Jadi iman, beramal soleh, selalu benar dan selalu sabar. Selalu benar dan selalu sabar. Yo ora ora selalu benar, yo berusaha untuk benar. Berusaha untuk benar. Dan berusaha untuk sabar. Wis, sampean iman-iman. Iman jangan ngandelane Allah, ngandelane Rasulullah, ngandelane malaikat. Yuk minuna bil ghaib, ya. Wis rukun iman iku, iman kepada Allah dan Allah juga menciptakan malaikat. Dan malaikat ini diperintah oleh Allah, salah satunya malaikat yang jumlahnya tidak terhitung, yang wajib diketahui adalah 10, ya, Jibril, Mikail, Israfil, Israel, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan, ada malaikat Hamalatul Arosh, ya, ada malaikat Zabaniyah, ada malaikat Rahmat, yes, macam-macam. Ya, ada satu malaikat yaitu Sayyidul Malak, Sayyidul Malaikat. Pimpinane malaikat yogi malaikat Jibril iki diutus karo Allah untuk menyampaikan wahyu berupa apa? Berupa risalah. Berupa kitab. Rukun iman yang ketiga adalah kitab. Disampaikan kepada siapa? Kitab ini ono kitab Zabur, kitab Injil, kitab Taurat. Kitab Taurat kepada Nabi Musa, kitab Injil kepada Nabi Isa, kitab Zabur kepada Nabi Daud, dan kitab Al-Quran kepada Nabi Muhammad. Isine kitab diberikan kepada para rasul. Ya, orang sedekai kitab, orang sedekai mushaf. Iman yang keempat adalah para rasul. Yang isinya kitab itu adalah perjalanan menuju ke akhirat. Baik surga maupun neraka. Iman terhadap hari akhir, bahwasanya hidup dunia ini hanya sementara, nanti ada kehidupan lagi, kehidupan yang kedua. Yang kedua Sun Gokong ini lagu deh. Kehidupan yang kedua. Lah isi nengko nantinya ada seorang ini, pasti ada yang baik dan ada yang celaka. Saidun ada yang beruntung, wasakiyun ada yang celaka. Ana wong sing saidun fid dunya wa saidun fil akhirat. Ada orang yang beruntung di dunia dan beruntung di akhirat. Sopo? Aktore figurnya adalah Nabi Yullah Sulaiman. Sugih ning donya raja kok. Beruntung di dunia. Beruntung di akhirat wong nabi kok.
Yang kedua ada sakiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Rekoso ning dunyane. Tapi ning akhirate bejo. Contohnya siapa figurnya? Figur teladannya siapa? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awet cilik wis ditinggal wong tuane. Umur 6 tahun ditinggal ibunya. 8 tahun ditinggal kakeknya. Wis beruntun terus. Wis penak rada dadi saudagar. Saya nyambut gawe, gue berjuang kabeh duit entek. Hijrah. Bahkan diimbarku. Yo. Orang entuk dagang karo sapa-sapa. Benar, Rasulullah kaya raya ketika mau menikah. Sapa sing zaman saiki menikahi kok 500 juta mahari. Ya, 50 juta ora ana, 5 juta ya gayane pol kok. Yo. Dulu Rasulullah setiap ngai mahar itu sekitar 500 juta. Suke wong dagang kok. Sebelum menikah dengan Siti Khadijah adalah karyawane Siti Khadijah. Ya, kaya raya. Setelah menikah wis kira-kira umur Kanjeng Nabi 25 sampai 15 tahun umur 40 kan. Diangkat menjadi rasul. Itu langsung perjuangan wis cara bondo niki gawe berjuang hingga diboikot rek untuk dagang rek untuk apa walaupun cara gampangnya sampe ana watu di sumpel kene wetenge ben ora ngle padahal umomo gunung kon dadi emas iki ana dadi emas menawarkan diri to Kanjeng Nabi ora gelem dadi ning apa jenenge batu di selap perutnya ya ketika pas di embargo orang itu berhubungan dengan siapapun ya karena nih wong Islam wis diketati orang itu dagang karo sapa-sapa akhirnya ada orang Yasrib sekarang yang terkenal menjadi Madinah itu masuk Islam terus hijrah ke sana itu ngawali dari nol Kanjeng Nabi Poyorgowo rombongan pindah rumah nggawa sak trek kaya ora. Ya, menggo onto siji sekarang perjalanan tok wis ra apa-apa. Iku satiyun fid dunya wa saidun fil akhirah. Ana yang nomor 3 adalah orang yang saidun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Di dunianya beruntung dia, tapi di akhirate ora. Contohnya ya Fir'aun ning donyane wong raja Korun, orang yang kaya raya. Orang mana sak laba, sik mene ra iso mangan, ane nangon wedhus, bahkan kelambine iku. Kelambine iki mene gantian karo bojone, saking tak duwene, njaluk donga karo Kanjeng Nabi bar sugih lah lali. Ning donyane bejo, ning akhirate cilaka. Sing nomor 4 ya sing terakhir wis cilaka ning donya cilaka ning akhirat ning donya wis rekoso wis ra duwe duit pengemis umpama gampange wis kerjane rekoso dadi kuli panggul kerjane rekoso dadi apa kae lho sing nyurung apa kae becak wis ono rekoso gaweane tuku nomor gaweane mendem gaweane me madon. Ya wis apa? Bermedon, mabuk, caplung got mati. Lah, terus pasti ada ini. Biyen cara gampange ana, ya Allah, kenapa engkau menciptakan surga dan neraka? Pilih nyiptake surga wae napa kok menciptake neraka? Nyiptake surga. Surga diciptakan karena rahmat Allah, sedangkan neraka diciptakan karena keadilan Allah. Bisa ana hitam ana surga ana neraka ana langit ana bumi. Bisa ana pasang-pasangane kuwi dhewe. Ana bejo ana cilaka. Lah kaya ngono wis ditakdirke karo Gusti Allah, rukun iman yang nomor 6 adalah qadha dan qadar. Nah, sampean ditakdirke dadi wong Islam, sampean ditakdirke dadi wong sing iman, sampean ditakdir dadi wong sing apik, gerek njogo. Selalu berwasiat kebaikan dan berwasiat sabar. Berwasiat kebaikan dan berwasiat sabar.
wes api piye carane dadi api piye ya cara gampang ngene cara ana wong meninggal niki tiyang sae napa sae sae bojone sae piye anane ning omah tok ndelok TV ndelok HP turu mangan wis salat kadang nyambut gawe sak anane wis ndelok TV ngono wis jamaane masjid yo ora tau anane yo ora tau kok diri tiyang sae iki kondi bojone tak kandel dijawab karo kiyaine yo wis wong sae dek iki ning omah sing penting salat limang wektu yo wis ora tau ora ketak ora tau ngopo-ngopo lah ning omah wae dolen HP dia kan akhirnya malah ora maksiat ya dolen HP kuwi siji akhirnya dia orang metu keluyuran, orang mabuk-mabukan. Akhirnya dia tidak ke lokalisasi, dia tidak narkoba, dia tidak wes tidak melakukan mak siat. Neng omah wae lah etang turu bu, aneh di rumah kan kerja balik turu. Sing penting orang melakukan dosa besar seperti syirik yang pertama, yang kedua apa membunuh, berzina, mabuk, wes dosa gede. Bangsa ini dosa cilik-cilik ya. Moga-moga di ngapura Gusti Allah. Nah, gue, jadi selalu berwasiat kebaikan, selalu berwasiat kesabaran. Soalnya wong sabar ki, innallaha yuhibbus sabirin, innallaha ma'as sabirin. Allah bersama orang-orang yang sabar dan Allah mencintai orang-orang yang sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Wasmul jam'i nama lorone isim jamak al mu'arrafu kang den ma'rifatake bilami kelawan lam nahu faktulul musyrikin faktulu matenano sira kabeh al musyrikina ing pira-pira wong musyrik ya wong musyrik umum iki penting musyrik wong musyrik ambian ya penyembah berhala ya penyembah api. Makanya ya aneh juga ya. Ketika kita mengucapkan la ilaha illallah menjadi tanda masuk Islam, menjadi tiket untuk masuk Islam kuwi la ilaha illallah, lah sedangkan wong tahlilan ngucapke la ilaha illallah kok diarani kafir. Kuwi logika sing kaya wong ngucapke la ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Itu sebagai tiket kita menjadi Islam. Sedangkan wong tahlilan, la ilaha illallah. Hah? La ilaha illallah. Kok masa diarani kafir? Malah kalau ziarah kubur diarani sirik, wong kene dolan. Yo ora ana sing kene njaluk kuburan. Ora mungkin silaturahim ning wong mati. Wala takulu lima yuktalu fisabil amwat bal ahya walakin latas urun aja ngomong wala takulu liman yuktalu fisabilillahi amwat orang yang meninggal di jalan Allah ini meninggal kira mengalih gontok song alam donya ning alam kubur alam barzah ning kono yo ngerti nyate nang ono dikirimi donga yo ngerti wala takulu lima yuktalu fisabil amwat bal ahya walakin la tasurun awakmu dhewe sing ora iso ngrasake. Nah iso ngrasake teko sowan. Oh nggih bayai. Oh ya sing ngono. Soale sowane wong urip karo wong mati, iki luwih gampang wong mati. Soale wong urip kadang wonge lunga. Aku ki tes Pak mangkat ki untung ra. Nek wingi pancen rebu bungkasan aku ora mangkat. Tak sengaja. Lah ono mau. Mau ki Pak mangkat ki. Ya metu wis. Nggawa kitab. Sekedap kalau tak ngomong mawon oh iya jono aku pak ngaji ki lagi spray kok aku lah wes baru kono ngasih kulo niki bon beri kiping tigo pertama sepi kok an sing kedua panggil bojone jenengan sing ketiga kita kesan ketemu oh iya judu berarti sing ketemu lah nang ning kuburan sowan wis mbuh ning kono kan mesti ngono patokane ya nang kono urusan sampean ning kono setiap wali ne Allah apa meneh nabi iku mesti ana malaikat sing ning kono sing bagian nyatet ya sing bagian nyatet ana
Oh, nganu Mbah Yai nika kok enten tamu Mbah Yai. Oh iya, apa ajate? Ajate piambek jomblo Mbah Yai. Pengen bojo Mbah Yai. Oh iya, catet. Wah. Tapi koyone ning tekdiri kok dik 5 tahun kas piye iki? Wis kon ngaji sik, kon ngaji sik. Dik 5 tahun. Catet di mana? Wah, enten malih Mbah Yai. Niki ustate Mbah Yai sing sowan Mbah Yai. Lha apa? Piambeke bojone pengen mobil Mbah Yai. Oh ya, catet. Oh ya meh kuwi meh koyone 2023 kuwi. Iki bagian ana sing nyatet. Bagian ana sing nyatet. Ya sampean tau tak dongengke wong ana Syekh Abdul Qadir Jilani sowan ning ngersane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunubi kama ujil bahri bal hiya aksaru. Bersair kaya ngono mara-mara astane Kanjeng Nabi metu. Astane metu terus diambungi karo. Terus ana sing mendengar suara. Senang ya? Sowan moro-moro isaki mumpung meh mulut iki ya arep bulan maulid, mungkin sebentar lagi bulan maulid, sampean mupuk dipupuk rasa senenge karo Kanjeng Nabi ya. Ana Ibnu Mujahid, Syekh Mujahid ki moro-moro ki kepethuk Syekh Sibli. Syekh Sibli ki wong rada jadab lho, Syekh Sibli. Syekh Sibli ki wong rada jadab lho, Syekh Sibli. Ibnu Mujahid ki moro-moro kepethuk Syekh Sibli ku langsung mencium kening. Barokallah disium keninge. Bar ngono. Mujahid, napa? Kok ngambung bathukku? Ya Syekh Sibli kok rada cedap. Aku ki ngimpi, Syekh Sibli, aku ki ngimpi dipethuki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mencium keningmu. Aku niru padha apa perbuatane Kanjeng Nabi terhadap dirimu. Lah aku yo matur karo Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, jenengan kok sayang karo Syekh Sibli. Iki mergo apa, Rasulullah? Syekh Sibli apa Rasulullah jawab, Syekh Sibli kuwi setiap bersolat maca lakon je aku. 2 ayat terakhir surat At-Taubah. Lakon je aku setiap bersolat dan membaca salat sallallahu alaika ya Muhammad. Para sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwi lewat cerita Syekh Sibli ku lho ya. Iki ning kanu Syekh Nawawi Al-Bantali iki dongengan. Sallallahu alaika ya Muhammad. Sallallahu alaika ya Muhammad, sallallahu alaika ya Muhammad. Ya pagura krungu biasa sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu Jibril. Deh kuwi salah satunya aja apa maca lakon jagung karo selawat. Wis sampean dikenengi maca selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Kok ndongeng kowe? Wal asma'u lan pira-pira isim al-mubhamatu kang den samareke kang mubham. Kaman kaya lafal man fi man ing dalem wong yakilu kang duweni akal sapa man. Ngagune lafal man untuk yang berakal. Kaman dakhala dari fahuwa aminun. Kaya lafal man dakhala dari man utawi sapane wong iku dakhala mlebu sapa man dari ing omah ingsun fahuwa moko utawi man iku aminun wong kang slamet. Barang siapa yang memasuki rumahku maka dia akan aman. Barang siapa yang memasuki rumahku maka dia akan aman. Nah gini orang, barang siapa yang memasuki rumahku maka akan saya beri apa? Kai jarang we. Kai wedang ya, beri apa? Biyen ki nak jamene Mbah Yai ngono ki. Jamene Mbah Yai. Ana wong sowan, wong Kudus wong ndi. Saman haji ya, tapi rene ping 40. Haji kok rene ping 40. Wah, barung ra bocah cerdas wong e ra.
ning gapura metu mlebu metu mlebu jadi keluar dari gerbang ya gerbang pondok ya, terus masuk mana ditung biji metu mana loro telu sampai 40 baru ngono kok ndelalah kok petok mbahyai sing bener nah Rene tenan kok ana metu gerbang tok Rene tenan wis tak long ping 7 kan ping 7 buka-buka tak dongake iso bakat ha haji ono wani bra yo ana wong wis ning omahku ping piro Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi Mbah Yai, Mbah Yai. Nak murite yo. Bismillahirrahmanirrahim. Wa malan lafal ma fi ma ing dalam perkara layak kilo kang ora duweni akal. Apa, Mak? Layak kilo kang ora duweni akal apa, Mak? Nahu ma ja'a li minka akhatuhu. Ma utai apa iku ja'a teko apa, Ma? Lima ring ingsun mikasang isiro iku akhatuhu. Mau tai apa? Mau tai perkara ya. Mau tai perkara ja'a kang teko apa, Ma? Li maring ingsun mingkasang sira akhatuhu iku ngalap sampai ingsun ing ma apapun yang datang darimu maka aku akan mengambilnya apapun yang datang darimu wis apa wae apapun yang datang darimu untukku karepe maka aku akan mengambilnya wis sampean nggowo apa wae apapun yang datang darimu untukku karepeli untukku akhotuhu saya akan mengambilnya wis ngakune ma yo wa ayun lafal ayun istifhamiyah o syartiyatun utawa syartiyah o mausulatun utawa mausulah baik itu ayun istifhamiyah syartiyah maupun mausulah fil jami'i ing dalem sekabehane aema man tegese wong yak kelukang duwe akal sapa man au wamalan wong lam yak wamalan perkara lam yak kelukan lam yakul ya wamalan perkara lam yakul kang ora duweni akal apa man baik itu untuk sesuatu yang berakal maupun yang tidak berakal Nahu ayu abidi ja'aka asin ilaihi utawi ndine pira-pira kawula ingsun ja'aka iku teko sapa ayun ing sira asin mongko bagusana sira ilaihi maring ayun siapapun budak-budakku santri-santriku murid-muridku yang datang kepadamu maka berbuat baiklah Ya Syekhi sambate karo Syekh Abdul Qadir. Ya Murabbi Ruhi. Ya Mahbubah Sajani, biasane sampeyan tawasul karo Syekh Abdul Qadir. Biasane kan ana ya. Ya Qutbar Robani. Hekalus Sumadani. Wa ya Mahbubah Sajani. Wa ya Aba Muhammad. Ya Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani Inna tawassalu ilaika Inna tawassalu bika ya Inna tawassalu bika ilallah wa natashafa'u bika ilallah fi qodaiha jati Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah Tapi biasa nak ndonga niatul mustafir nak ndonga apa teman Nah solawat kan, ono asolat tu solat adrik ni, asolat tu assalamualaikum ya sayyidi ya Rasulullah. Khut biyadi kalau tidak adrik. Ono asolat tu assalamualaikum wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni syari'an bi izatillah. Ono sing ono
Assalatu wassalamu alaika ya Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani, anta mahbubullah, anta sahibul ijazah, ijazah Muhammadin, Muhammadin ijazatullah, anta sahibul karamah, karamat Muhammadin, Muhammadin karamatullah, anta sahibul syafa'ah, syafa'atul Muhammadin, Muhammadin syafa'atullah, ya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani. Agisni jaluk tu tolong. Korang langsung ni Allah wae, orang kelas C. Sampaian rakyat kecil desa kene. Oh Pak nemuli Pak Camat kudu lewat desa. Lewat lurah. Lah beliau mah tahu, lah mah tahu. Tergantung amale. Kabeh-kabeh dikersake Gusti Allah. Kene soale isin ame matur dewi. Wasiqal ladina taqo ilal jannati zumara. Sampeyan arep digiring iki bareng-bareng. Anu rombongane lho, ngono rombongane sapa? Wenmu nek wis cedhak karo pangeran, wis kenal karo Gusti Allah. Ya. Setiap malam wis selalu munajat, berbisik karo Allah. Ya. Ya ngono ya, Gusti. Gusti ono, ya. Iki kaya-kaya gini, rumangsa. Eka salahe, eka dosane kok panganan kotor kabeh ning. Larap gerbang Bali Desa ditemoni sik karo sing jaga Pak Boni Bali Desa. Pak apa, Kang? Aduh sik rono. Wong luput kabeh kok ke sawah kok. Kok nadus ndi? Isih. Lho kok Pak nemeni Pak Camat? Wis, ngisin-ngisini. Klambine suwek kok. Ngisin-ngisini apa meneh Pak Portu Bupati atau Gubernur? Kan Pak. Hah? Saora-orane sampean yo wito sultan aulia ra. Yo. Kene wasilah sik karo guru-gurune sampe tekan Syekh Abdul Qadir Jilani, sampe Syekh Abdul Qadir Jilani karo guru-gurune sampe tekan Kanjeng Nabi. Kene kadang kok tawasul karo Kanjeng Nabi. Yo lewat tawasul kowe. Cara gampangnya sampai nak ngirim surat, ibaratnya tuh ngomongi kayak surat. Ya Allah, saya mohon, semoga saya jadi orang yang beruntung di dunia dan akhirat. Sama ngirim ke, mosok langsung kene twist, lah. Dikirim langsung tekan Jakarta, ya mesti pos kene sik toh, pos kene sik, sing cedhak kota nih, kok dipindah nih pos kabupaten, pos provinsi, pos. Yo ora yo wis langsung pos tetep yo mempeting pos ya. Eh, Kendal, nanti saya ambil ya pose. Songo Semarang ngirim ning Jakarta. Sampean aku nunggu surat cinta dari Google itu 4 bulan lebih. Oh, ndak ada 4 bulan. Setiap bulan jadi terkirim aku takon ning kantor pos kene. Mas, ada surat dari Google, Mas. Oh, belum ada. Namanya siapa? Cari dewi aku tak golek ana Pak Patok. Oh, ana jeneng kowe. Wah, bingung aku tekan Kendal. Kendal mari aku. Kendal. Mbak, ada surat dari. Oh, belum, Mas. Waduh, benar. Iki 1 bulan ngono, 2 bulan. Lah soalnya ya takut juga. Ketika 4 bulan nanti nak belum diverifikasi, nanti akan ditangguhkan akunnya. Waduh, nyamari meni kan. No. Wes ra, 2 bulan aku mengajukan lagi. Karena masih dalam corona ya 2020 ya. Kira 2020 ya. Dua lagi. Wah, browsing golek-golek. Oh, ana sing kon langsung ning pusat. Pusate berarti kene Semarang. Oh, kene Semarang. Aduh. Eh, sing ora tekan Semarang aku mau aku kaduwen ra weruh. Ning ndi kantor pose? Apa cepak juar kae kok aku ora ngerti kok. Eh, simpan dua tok iku. Akhire ora jarak. Mungkin 3 bulan. Boh itu kiriman yang pertama atau kedua. Aku setiap bulan minta lagi. Jadi mungkin aku minta 3 kali. Tapi sing lampah ku siji mbuh turane kirimane ya wis. Mungkin banyak yang seperti itu. Wis ngono aku takon, "Mbak, ada padosi piyambak. Surat ono 5 apa berapa?" Wah, gonku iki. Wah, langsung wis. Langsung ning wah. Piye ya? Bahagia piye kono? Karo bojoku. Cek boleh nak ngaji kok pengembara sithik lho. Lah ngaji kan pengembara sithik ya. Kecuali sing wis terkenal.
Ya nak terkenal ke biasanya wong ngono. Ono apa ngono ra aku semua biasa-biasa saja sebenarnya ngaji ngono ya. Ya. Gua nak lah wong nak pengen terkenal kok ono dibuli bar ngono terus apa jenenge viral kan ngono ya. Ada seseorang di apa ya? Kayak putri kiai ngono dibuli. Terlalu rame. Aman. Wis biasa-biasa sajalah ngono wis. Penting nak kok ngaji kok penontonnya sidik ya mangan sing penontonnya akeh. Jadi ono ngaji ono selingan mangan, ono mangan ono selingan ngaji. Ya. Yo ono tawasul itu ibarat wong, itu mesti perantara. Ono kurir yang mengantarkan. Lek ono kalane donga mandi kuwi iki ono dengan sedekah. Ben mandi iki sedekah. Angger sampeyan ya kiai iki nggowo sedekah. Piye nane kuwanda iki wis pol ra. Pol lah aja lu tunggu kare lu gawe rokok mbok kiai ini rokoke bener ora ra. Wis kan ono wong rokok gudang garam ngerti nek aku apa jenenge rokoke gudang garam ra signature ra. Kari-kari ini aku pas kudu ning meja kok anane Surya 16. Ono sing nggawa Samsung anane Surya 16, ngisuke tak ijolke Samsunge. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora njaluk sampean kok boro-boro Surya 16 karo. Signature ora. Saman ge untu dhewe kekelan cek suki aku. Bismillahirrahmanirrahim. Ayu abidi siapapun yang datang padamu ahsin ilaihi maka berbuat baiklah kepadanya. Wa ayul asyai utawi indine perkara arata kang ngarepake sira iku ataituhu paring sapa ingsun ing sira ing ayun. Apapun perkara-perkara yang kamu inginkan, maka aku akan memberikannya kepadamu. Waduh, ngono kuwi. Wong sowan kan ngono. Wis, njalukmu apa? Kene ya, apa permintaanmu? Saya kabulkan koyo kene apa ya. Ya ngono. Kok tak suwun kene ngersani pangeran. Ngono kene ta. Wis, njalukmu apa? Ono wong iki bingung. Wong bingung. Wadi Yai, ana ustaz ana yai. Kula niki bojone kula niki wis pokoke serak bener lah ngono ya. Ana gawene mabuk, kadang ngampleng aku wis macam-macam. Wah bingung. Aku pernah ngene. Sampean hajate apa sih? Sampean pengen dadi rondo? Apa sampean pengen cerai? Sampean pengen dadi rondo apa pengen cerai? Lah napa mboten sami mawon. Rondo karo cerai, beda. Nak rondo sampean dadi rondo iku sampean kepaksa dadi rondo, ora cerai. Maksude bojone sampean nyemplung got aku. Bojone sampean bermabuk, mabuk tiba mati aku. Sampean dadi rondo. Nak sampean cerai berarti cerai. Cerai berarti di pengadilan. Bojone sampean diurip. Ah nggih ampun mati. Aku kan menghajati sampean apa? Soale lanang iki wis sulit untuk apa ya? Jenenge iki ditambani angel, bisnisnya mobil. Wedoke kerjane ning bank. Wis. Bar ngono njaluk sing kedua. Iki ae mbiyen kaya pangjan wis ayo Mas kita rampungan wae. Wis taunan wis berbungan wis. Cara gampangnya konone lanange ngerti. Lah kok bar ngono setelah kuwi aku dikabari bar kuwi orange iki langsung tekan omah. Langsung ya wis awake dhewe kita urus perceraian. Ngono penak men. Dadi wone kok walat kuwi sapa. Tapi awake dhewe kan di ana utang ya. Kamu tanda tangan aku tanda tangan. Mok sauri dhewe ya. Lanange ngomong ngono, mok sauri dhewe. Ya wis. Ora terus mono. Kita hanya wis ngendok ya Allah Gusti ngono. Ya. Ya Allah Gusti kae ono tamu ono kae piye ngono. Ono. Ya. Bismillahirrahmanirrahim.
apapun yang kamu inginkan, maka saya akan memberikannya kepada kepadamu. Wis njaluk apa? Kuwi kelas e njaluk apa? Beda, kuwi kelas santri, ya. Nambah ya iku mbiyen kan wong sowan. Aku sing ngerti kabeh iki ajate. Urung takon wis ngerti. Wis ngerti kabeh. Ana Abri saka Magelang. Ya iku lho. Oh, pengen nomas sih. Oh, nah. Aku Pak ngono-ngono kok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aina lan lafal aina. Wa aina lafal aina fil makani ing dalem makna panggonan. Nahwu aina ma takun akun ma'aka. Aina ma ing dalem dindine nggon ana sira. Akun mongko ana ingsun maka iku sartani sira. Dimanapun kamu berada maka aku akan bersamamu. Dimanapun kamu berada aku akan selalu bersama. Iki jenenge nak cara ning muraqabah jenenge muraqabah ma'iyah. Selalu wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa huwa bima ta'maluna basir. Wa huwa ma'akum. Dia Allah ma'akum selalu bersamamu. Aina ma'kuntum. Oh, ma'akum aina ma'kuntum bima ta'maluna basir. Allah selalu melihat apa yang kamu lakukan, selalu bersamamu. Ki ma'iyah, makane ma'iyah kuwi karo la haula wala quwata illa billah. Wa huwa ma'akum aina ma'kuntum wa bima ta'maluna basir. Oh, ma'akum. Selalu bersamamu Allah kuwi. Ana meneh sing Allahu hadiri Allahu nadiri Allahu ma'i Allahu mu'aini Allahu syahidun alayya wa huwa bi kulli syai'in muhit. Allahu hadiri hadir Allahu nadiri melihat Allahu ma'i bersama kita Allahu mu'aini menolong kita Allahu syahidun alayya menyaksikan kita wa huwa bi kulli syai'in muhit. Pengetahuan Allah meliputi segalanya. Ya tapi aja di arti kita bersama. Bersama kaya ya. Ya cara aja sampe kaya wahdatul wujud ya. Jadi bukan wahdatul wujud tapi wahdatus syuhud. Ora wahdatul wujud tapi wahdatus syuhud. Gua nak wis kelas ya. Ada dulu. Ada tuh syuhud. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mata lan lafal mata fi zamani ing dalam zaman. Iki lafal-lafal am ya, lafal-lafal umum yang bermakna umum. Mata syi'ta. Nahwu mata syi'ta jituka. Mata syi'ta. Kapan-kapan karep sira. Jik tuka mongko nekani ingsun ing sira. Kapanpun kamu menghendaki, maka saya akan datang kepadamu. Kapanpun kamu menghendaki, maka saya akan datang kepadamu. Bismillahirrahmanirrahim. Rada cepet ah. Wa ma utai perkara fil istifham ing dalam istifham. Nahu ma indaka. Ma utai apa iku indaka ing dalam sanding sira? Apa yang ada padamu? Artine ora apa yang ada di sampingmu ya samping ama indaka kowe duweni apa apa yang ada pada padamu ma indaka iki lho duwemu apa kaya aku ngono cara ma indaka apa yang ada padamu kula mboten gadah napa-napa ya kula mboten gadah napa-napa la nastati udaf aman nukrihu wala namliku naf aman narju wa asbahal amru biyadi huwairina wa asbahna murtahinan bi amalina wala faqiran afkaru minna wala faqiran afkaru minna Allahumma la tusmit bina aduwana wala tasuk bina sodikona wala tajil musibatina fi dinina wala tajil dunya akbaru hamina wala tusalit alaina malai rahamuna ya hayu ya koyum ya dal jalal bila ikram kul ini kitab ya dewi ya widungani Nabiullah Isa alaihi salam. Allahumma la nastati udaf amanu kriyu. Aku tidak mampu menolak sesuatu yang aku benci.
wala namliku naf amanarju, dan tidak memiliki sesuatu yang aku harapkan. Kuwi ning ehya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Wal jaza'u lan ma jaza. Nahwu ma ta'mal, ma utawi apa ta'malu kang lakoni sira tuja mongko den wales sapa sira bi kelawan ma. Apapun yang kamu lakukan, maka akan dibalas. Apapun yang kamu lakukan, maka akan dibalas. Wa fi nusratin lan ing dalem nashah wal khabari lafal khabari badal jaza halih dadi gantine lafal jaza. Nahwu amil tu ma amilta. Amil tu ngamal sapa ingsun ma ing perkara amil ta kang ngamal sapa sira. Aku akan melakukan aku melakukan apapun yang kamu lakukan. Hei guru, aku akan melakukan apapun yang kamu lakukan. Kaya gurune guruku ya nak donga Allahumma salimna salim dinana salim imanana salim kulubana salim itikadana salim tauhidana salim amwalana salim kulasyana tatana ya wis aku donga melu lha po mbah iki kula tak nyuwun donga Allahumma salimna salim dinana ora nyatane pas suatu ketika ana khitobah sentral khitobah sak pondok khitobah sak pondok sampean kok ora tau nganu lah sing dadi ketua khitobah iki pengurus kita baiki koncoku sak kelas. Delalah lurae pondok lunga. Aduh aku kok didapuk sampean sing terakhir ana kok ndonga. Aduh ya wis karo ngomong sik dulu ra. Wah ya terkenal sak pondok. Sampe kuwi dadakan wis ana. Ya makane sampe saiki dikenal. Lah. Wah ndonga kuwi ya Allahumma salimna salim. Ya kuwi niru gurune. Dongane kaya ngono. Ya, ya sing iso dituru. Sing iso ditiru. Aku ingin tes ngimpi dipethuki Mbah Yai. Dikai selawat. Mbah Yai, aku ning kitab ki wis pokoke Pak njaluk ijazah. Sing ning kitab iki kabeh Mbah Yai. Wis, wis. Waca bareng-bareng yo. Masa selawat bareng-bareng. Aku nak setiap malam Selasa iki ana murid. Jadi tak iso ngomong ya. Jadi ana wong iki mari ning gunku iki nyaluk waktu untuk ngaji. Mulai takon malam Senin ya di Bali. Bali ini mulai Sabtu sore sampai malam Senin mau ngaji tok senene wis ora ben kokono mangkat Senin pagi kan. Wong kerja ning ngene. Eh tak kaya waktu malam Selasa. Kaya waktu malam Selasa. Yes, tekan jam 09.00 apa jam piro. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghairihi lan liyane jaza. Wa ghairihi lan liyane jaza. Wa ghairuhu ya. Rata feeling mawe mawe. Aina kopo. Wa ghairuhu lan liyane jaza. Kal khabari kaya khabar ala naskhatil ula ing atase naskah kang pertama wal jaza ilan jaza ala saniyati ing naskah kang kedua. Wala finnakirat lan la finakiro nahu la rojula vidari la rojula rano jenise wong lanang mewujud vidari dalam omah tidak ada laki-laki satupun di dalam rumah wal umumu iku soalnya bapeng kok ben ya no serap apa-apa wis ngesok mena wis wal umumu ijane urung bapak kurang sidik ijane wal khos yukobil akhir lagi wah iki wis akeh meneh aku nak ndungeng iki ora tau tak rencana kok ya jadi wal umumu asline kan tekan wal khosu yukabilul am la iki sak menetok ngene iki engko ana dungeng nerake sufah nang engko apa iki maya iki engko ana dungeng nerake sufah wah ya tekan jam 09.00 aku iso Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Diwaca dhewe ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudzu bika min qorati wa ma hadithu.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.